Ora sedeng sinimu saya sendro kura rupa pradisteng dampar kencana asri rengganing busana pinuntrang kuntrang maser kena yayahi wang Bathara Kala sinuwaning tinju maya den adep sang ya prayaksa mangkono srungandika adalah bojleng iblis alanat jig-jigan Jaramaya madung dawuh Gusti nimbali dumateng ingkang abdi dasar kawula aduh kowe tak awi cerak tak waraketake moya ana sing bakal ndak andharake mung kejaba sajuga arikala semono aku wis pinercaya utawa wis utusan kalawan abdiku kinasih Prabu Tegalelana. Prabu Tegalelana kuwi duwe adi jenenge Tegawati sing wis manunggal nyawiji karo aku. Saperlu mateni para Pandhawa muh piye carane? Oh, saka pangertenku Tegalelana lan Tegawati wis jiwa utawa nunggal karep kalawan para Kurawa. Lah iki mung kari nunggu esuk apa sore aku percaya sak wutuhe kalawan Prabu Tegalelana kalamun to kalegan iki patining Pandhawa. Wah, dalah. Yen to kados mekaten kula namung seketi jumurung kados undreh parentah paduka wis. Nanging tak antu-antu kok durung ana pakabaran sing tak kuwatirake mbok menawa iki mengko kejentu sing awang-awang kasandunge rata maragake tata-tata sejane ngaloga. Oh, dawuhna kabeh para jim sitan piprayangan supaya ngupaya bocah sing arane Werkudara, Puntadewa, Janaka lan kembar yen to pancen ketemu paten ana sing tanpa sebab tansah marmamuring susma sino semaya winahya ing asepi simpan talang ing kalbu pambukaning warana taleng saking liap layap luyubeng ngawuyup pindha pesating supena sumu supeng rasa jati mlayu mekaten ingkang ngabdi nyuwun tambahing pangestu madal pasilan nyuwun pamit ora ketang cara kintang sambung budal dina iki ora kuwatir tak jampangi saka Pandhawa yes nika ngestaken dawuh.
Arum harum Sekar gadung yang beri gading amambarum kandaniro bermorong isep sarining kembang pindha puji ning Brahmana mangsa santi jaya jaya kowe wis anggeni dikandani ayo dul marap nang Ngamarta nang ngarepmu ki suasanane genting lah kowe mandeg mangu kok sik to Kakang jan saka rasaku negara Ngamarta iki pancen peteng mergo kena bebenduning Jawata lah karemu piye ya mergo kang kaya mengkono iki kudu nganggo di penggalih kanthi werit aja mung usrak-usuk kudu tenaga. Mergo nento menganggo kol mengko bakal apes. Nek nganggo akal tak nduga ora bakal katemaan cintraka. Oh ngono to. Lah kok kowe muni ora sembaranganing titah mau piye? Iya. Mergo kang ngancam para Pandhawa kuwi ora ana liya kejaba traing dewa. Tansah marwamuring susma Sinuk semaya winahya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu oh ya yen kaya mengkono aja nganti kendhat engko yen to awake dhewe iki mengko klena ora wurung malah sing dadi bebaya dadi korban ora ana kejaba pepundenmu para Pandhawa. Mengkono Kakang. Ayo dilacak aja nganti ana bebaya. Lah rak ngono. Kacariyas langening Wanadri tumuwuh kang anut mangsa mawantu tumibaning mekaring kang sarwa puspita
bar kegondo kang arum bar kegondo kang arum permara kang isep sarining kembang oh